Umi ini masak nasi goreng. Umi ngulek-ngulek sate. Umi nyalakin kompor. Sambel yuk, ketok melunuk-melunuk, nasinya mekar kabeh kayak kena minyak. Dikasih kecap mau juas melunuk-melunuk ke sambel ya, walah campur rane karo muinya ulekane karo muntu karo lempar. Rasanya suntake Royco kayak suntake Royco. Royco, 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 Royco. Mantap jos. Oke. Ulekane lempar iki muntu-muntu-muntu iki. Mampu nerek. Nyong langsung pengen ngiler lah. Nyong iki mangan sewakwar iki ngiler iki urung nyepuke piring. Wis mambune koyo ngene harume wala. Wih jos. Review dhisik lah, review dhisik lah. Tuh review dhisik lah, review dhisik. Mambu nih jos. Harumnya rek. Bener-bener nih. Iya mas, iki istriku iki jangan mambu nih uwelah. Uwelah buset. Wah enak tenan gue lah, buset cabai ini melenuk-melenuk. Walah buset, ini kok praktis tenan ini.